Mas, aku ki kangen pengen ketemu. Yo ngechat to sayang, nek kangen. Tapi arep ngejak ketemuan aku isen. Isin ngopo to sayang? Biasane pengen yo awakmu ngechat ngono kok. Aku ndak arani aku wong wedok murahan tak ketelen aku isen, Mas. Eleh wong awakmu lho diluk-diluk wae ngechat kok ngomong isin-isin apa. Enggak suka aku. Pokoknya intinya lek pas aku ngechat, sayang, aku kangen pengen ngobrol bareng, berarti aku ki pengen jago karo kowe, berarti pengen ketemu. Lah piye arekan temu arek jagong bareng. Bilang gere-gere ketemu langsung mbok kongkon menek wit kampil kon ngemekne kampil kok. Bar kuwi terusan aku yo balik. Nggur teko ora nyampe ngobrol langsung mbok kongkoni menek kampil. Enggak usah ditelseh-telseh ngono. Kuwi artinya aku pengen ketemu. Aku ki sida pengen rabi prato yang. Yo sida to yang. Aku ki cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung. Sida ki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Aku tak golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak. Aku ya butuh ijrik barang, ya butuh liyane. Aku lho ya ngebet, tapi ya piye meneh, keadaan lho enggak memungkinkan. Danane lho urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Masane enak apa piye digantung ini ki. Era sida ki ngomong. Tentang satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Wek dikeloni ping pindho dikeki dhuwit pira? 300.000 300.000. Cash apa ditransfer? cash. Cash. Dikeki bayar ping pindho 300. G Sing kelon pisanan apa kelon kepindo? pertama karo pindho. Sing pertama dikeki pira? Mbuh lali yang Ora mungkin lali, ora mungkin lali. Ora enek sing lali, wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya iki wingi. Kei pira? Dikei pira aku teko Des? 200 200 sing pertama, sing kedua dikei pira? 150. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Eleh, Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. sing ngomong sapa? Gak percaya? Enggak percaya lah. Lek buktekne piye? Awakmu kok merendahkan alis tipis. Engko kadung anu mengkis-mengkis. Enggak suka aku ngono kuwi. Bang, tahu nggak semalam ada temen aku nginep di rumah aku sama suaminya. Terus kamu kasih tidur di mana mereka? Terus aku kasih tidur di kamar depan. Pas udah malam, dia ribut sama suaminya. Emangnya apa yang diributin? Aku sih nggak tahu. Aku cuma dengar suaranya doang. Emang suaranya seperti gimana? Ah. Sepurane ya Dik, ini aku kilap. Pisan kas Mas, sampean lek gawe loro atiku nek. Lah nyapa? Tak kandakno bojomu. Kandakno ora wedi ya. Lah aku karo sampean tau adus bareng. Terima adus bareng ya. Siap ora? Aku adul lak bojomu. Yo panggah siap po. Padula muni sak senengmu. Ayo, balenono ning gawe loro atiku. Aku ora kaget suaramu kaya ngono iki asli gertak tok. Mergo wedi kelangan aku. Iya. Ini parahnya. No. Pak, bahasa Jawanya apa kabar? Apa? Piye kabare? Bahasa Jawanya istriku cantik. Nah, Bojoku ayu. kenapa jadi si Ayu? Kan istrinya papa mama. Iya, Ayu itu cantik. Cantikan mana sama mama? Lagi kenapa jadi Ayu sih? Bukan gitu, aduh. Istriku cantik itu bojoku ayu. Udah. Ya bangun
bangun ya jam 12 sih lo. Iya, Dik. Nah bangun ke mandi kan lo. Iya, sik tok. Ndak sarapannya tak cepane ke mau nandur meja sampai kopine barang. Oh iya, rokokku entek, Mbok. Tukoke purung. Wis tak tumbasne rokok esuk mau. Ya wis, tak kira lali. Jane mambe mantuk jam piro to? Mulai jam 10, mantek saiki tok. Dolayan entekmu saiki biasanya entek oke. Iya, kanggo sesuk meneh, Dik. Ya aku isu mau peduan surti lo neng pasar. Iya, piye? Wonge ngomong apa? Jarine mambe kamu gonceng rondo. Iya, Dik, rondo Taiwan. Dijak ndi? Tajak mangan. Mangan po mangan. Mangan, Dik, sumpah. Yo wis lek mangan gak apa-apa. Ora nesu to? Ora nesu lah jaremu nek membahagiakan rondo iki berkah. Lah iya ngono lho, muteng kok. Tapi awakmu tak bebasnya ya aja kebebasan lo ya. Iya, Dik, wong trimo tajak mangan kok. Gak apa-apa lek trimo mbojak mangan ae. Ya ngono kuwi nek mulih ngono kuwi mbok sangoni apa ora? Ya ora wong dit gugur 20.000 tok. Ya disangoni to yang tuku skincare kuwi menggoa rono rene rumah samu gombal amoh ngono ya mbok gelandangi tok. Ya sesuk nanti duit. Wis nangian ngono. Oke. Lah bobok ya. Bojomu lemu. Iya, Mak. Bojoku iki pancene lemu, Mak. Bojomu nesansu. Iya, wis lemu nesu wae gawene. Bojomu kurang ayu. Kurange iki mek saitik, Mak, ayune. Gampang solusi. Terus solusine ku apa, Mak, ngono iku? Duit solusine. Kok iso duit ngono iku piye, Mak? Mergo duit marake kuru, duit marake guyang-guyu, duit iso tambah ayu. Cara saliyane duit iku mosok ora ono, Mak. Kok duit ae? Duit, Mas. Duit. Yo duit. Padha wae tibake. Halo, Ma. Halo. Piye? Aku ora bali. Ora bali. Arep ngene mbok nom. Oh, akan mbok nom. Oleh, Ma. Ya ora apa-apa. Pirang dino? 2 dino. 2 dino. Ya nek arep 3 dino 4 dino ya ora apa-apa. Duitnya cukup kanggo belanja seminggu ora, Ma? Ya cukup kok duitnya nggo seminggu. Belanja seminggu saya cukup ora apa-apa. Aku berangkat dulu ya, Ma. Iya. Ya wis penake. Nggih, hati-hati nggih. Aku ora butuh gondomu Mas, aku ora butuh duitmu, sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi iki lho huak. Nek nggih status tok. Pret. Lagi dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Kok nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di follow back. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathek nek kaya ngono iki lho. Taombe yo. Likur, 3 likur, 4 likur, 5 likur, Terus 6 kur, selawe. 6 lawe. Aku mbok diwarai ilmune to, Lek. Lek dengkul mamblek kuwi, Lek. Sing tau rapi karo lekmu sapa? Seluk Lek. Hah? Lah sesuk apa piye? Lah ku nyeluki yo ben penak. Wah, nek setan beranda dijaluki ilmu. Lah ilmumu tak sawang ketoke akeh lho. Mbok aku dilunturi saithik-ithik ngono. Ngawur iki ancene. Makane ben ora ngawuri ora ana to ilmune. Ora duwe ilmu liya aku isoku ilmunya buli wong lanang, gelem wae. Ya moh, lah aku lho ya lanang. Masa arep main anggar.
Anja. Ini parah ini. Tenang.